Bronto disuntik ora tumomo lara kangen disuntik kok malah nemen lara rindu ditambani kok malah ngeluh bisa mari yen kowe dadi bojoku jam pitu jam 8 ketok-ketokan rambutmu wasik turu jam 9 ketok-ketokan dodomu turu jam 1 aku terus tak pateni yuk bareng goyang wasik Arista lo lampune dipateni ki jam apa to Nduk mapan turu iki lho masa la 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 yen awan ora doyan mangan yen bengi turu tansah kedisi rondo telesetan dalan dadi manten sepasar kok wis pegatan foto temanggung apa wonge asmara danyang atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan deres bujang udah teles ketok-ketok ning mata lara bronto disuntik ora tumomo lara kangen disuntik kok malah nemen ora rindu dijamone kok malah ngeluh bisa mari yen kowe dadi bojoku terus piye turu jam 7 ketok-ketokan matamu jam 8 turu jam 8 ketok-ketokan rambutmu turu jam 9 ketok-ketokan janggutmu turu jam 1 mekaten kirang nanggung kunjung nggih sami-sami nggih iki carane grendoni